sik kanggo sing sepuh-sepuh. Ana sing tuwa. Kegarane wong akrami tutup sampai ngantek iki. Tutur rupa. Mas, nak enek gak enek rupane sampean gelem. Gelem. Muka rata ngono kae. Ya jebang bayi. Nah aku ya moh. Hamong ati pawit tane lebut pisan kena pisan yen gampang luwe gampang kowe iku sing ngartekke ning ngisor ya Do ya. Aku bagian ngisor. Artinya di bawah sini ya Mas. Iya. Yen angel ka tan kena di nombas harta yo mangga Yes, Pak Wistam tek karo ana ngasek mandok-mandok. Golek sing kaya ngopo? Golek sing kaya ngopo to jane? Heeh. nggih monggo dilanjut engko deloneh iki acara pamit. Golek sing kaya ngopo?
mimilan ning kono wis maklum rahe yen wong urip cukup lan kudune gede supratene ora bisa nata dadi gawe rina wangi dadi ati wong prasaja gede kecapane jasa reka mati momong putra alus putih matur nuwun nyenduk Nggih. iki mos diaturke salah sawijining langgam dadi ati.